Jadi kan
cah kene iki. Ketoke mambune ning kene sekitar iki. Kaya iya kok ora mosok butelan plastik kaya tape. Mboten romo iki. Urusan gedang. Gedange ora ngene iki. Ngimbu gedange ora ngene iki, mambune mambu etrel. Mambune kaya barongan bubuan, kaya tekek bosok. Loh. Dadi sing gebret mau kene iki. Kok ae bejo kaya tanggane pangajan. Piye kok ora seneng karo jenengan yo mesti ngarep. Wis kok nek legowo Allah, mari nyolok foto lho. Kok ndi legowo? Legowo kok ndi? Legowo ndi legowo? Wis mbring-mbringi sah. Untung kuning ngono kok iso mbring-mbringi sae. Legowo ndi legowo? Jero. Jero. Ngale kowe. Kok kene ngale ben ora ketara. Maju. Kowe mandek. Lah kowe menyek digawe-gawe. Legowo. Kowe kok manggo sandangan kowe. Sing perintah sapa? Sing sapa? Ya dhewe. Kowe dhewe apa sing perintah? Kowe dhewe apa sing perintah? Sapa? Kowe kok ora nuhoni kamu. Aku mau piye? Perkara iki legowo aja nganti melu-melu. Ora naik, tenang. Buka. Cari. Bapak kula sekarang. Pandangan iki nek butuh kelarang. Ora nukono kowe nek nukono dibantu. Enak-enak sungguh dia malah penyakit ini. Legowo. Sandangan ini kangguan kok. Kula timbang iki bonggo malah penyakit lalu tak obok. Cukup bener. Obok sampai malah penyakit. Bapak kula sekarang. Mboten among-among. Pinjing ambil meletik. Pinjing. Kula maaf, Bu.
teko mbadok enak ya nek beras sego sadurunge dadi sego beras ditenagani mangan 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 enak eta aku sedina utah urung mangan ndekne wis badok oh iya kowe butuh mangan tenang kowe tambah meneh maju maju Gitulah. maju Aku gitulah ibu. Lagi lu jangan ngomong. Lu jangan ngomong sekarang. sing ngomong lungguh dhuwur sapa sing perintah lungguh dhuwur sapa Ingson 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 mangan wetengmu ben bareng mangan mangan kowe kena mangan sing aja tok puluh tok sosori kaya bebek mangan Iki. mangan mangan cukup ya loro hatimu males kan ngomong kalau nyolok foto orang kok kamu yang saja anak dia we arep melu lecet we arep melu negara bangor nek kowe melu lecet ning galo kudune aku sisih yo nek aku sih
nggih payu akeh. Matur suwun nggih. Dongane bapak kula tabrak bebek nggih. Aku sugih. Hei, bawa. Orangnya bosan. Oh, ini lagi sana bos-bos. Pak, bosan. Pak bosnya 100. Aku sugih. Jangan guyu ah. Wah, kena sak kapok-kapok. Ayo. Kita ada di direktur. Atau semua ya? Atau semua? Aku patih wong nomor ora butuh duit nek ngombe. Mas Kano. Ibadah. Kadhe duwe kok jalo. Ya. Ora. Dumara. Wiwit dina iki ora ono bunyi sacekan duwe kalian. Lihat. Lihat. Ini bumut. Ulur mulane minggat ben. Ya. Umur gua tinggi hati gue. Ya. Gue matur karo ibumu. Ya. Nek wektu dina iki gue bakal